Assalamualaikum dulur-dulur, monggo nguri-nguri budaya Jawi nggih punika sowan dumateng para leluhur. Sakmenika cikal bakal channel ten Desa Sanggrahan Krajan Kecamatan Gathak Kabupaten Sukoharjo. Badhe sowan Ki Ageng Jaya Diwirya Penasehat Keraton Kartosuro. Mbok bilih dulur-dulur dereng mangertosi makomipun kula paringi pirsa, monggo. Ki Ageng Jaya Diwirya punika penasehat Keraton Kartosuro. Nggih sekitaran tahun 1700-an sampai 1745. Nggih 250 tahun yang lalu niku. Mbok menawi dulur-dulur dereng mangertosi makomipun Eyang Ki Ageng Jaya Diwirya, kula paring mangertos. Mangke yen badhe sowan saged dipadosi ten Google Map. Makam Ki Ageng Jaya Diwirya ten Google Map wonten. Menika makomipun Eyang Ki Ageng Jaya Diwirya ingkang pojok nika. Dek wau sampun suluk kirim donga kalih Eyang. Niki Eyang Raden Jaya Diwirya nggih punika penasehat Keraton Kartosuro. Nggih sekitaran Kartosuro niku sekitaran 1700 sampai 1745. Menika Raden Ngabei Suradidara. Nika Raden Ngabei Jaya Dipura. Makomipun enten 3. Mbok bilih dulur-dulur dereng mangertosi makomipun, kula paring mangertos alamatipun ten Sanggrahan Krajan Gathak Sukoharjo. Iki wonten gapura Rina Rasa ing kalbu mesat ing kalbu. Cikal bakal channel dinten Selasa tanggal 11 Maret 2025 nggih punika sowan dumateng para leluhur ten daerah Gathak Sukoharjo. Sowan dumateng Ki Ageng Jaya Diwirya Penasehat Keraton Kartosuro. Informasine saking cikal bakal channel sakmeten riyen dulur-dulur, mbok menawi konten cikal bakal channel bermanfaat dumateng dulur-dulur saged di like, di share, kalih di subscribe. Mengaten dulur-dulur, matur nuwun.